Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Fajriya Rahma Aulia, kula saking kelas 10 Farmasi B. Kula badhe damel garang asem. Garang asem yaiku masakan khas Kudus. Niki bahan-bahan kangge gawe garang asem. Bahan pertama yaiku niki wonten ayam. Ayam pun diirisi. Niki bahan kalih wonten santen. Bahan ketiga wonten tomat. Bahan kepapat wonten lombok. Niki roiko, bahan penyedap. Godhong salam, laos, bawang putih lan bawang abang.